Adyan wujud mumung peksi Adya wetaline brontong halus manis merati waswengan kula londong gule isi podang ibu bunga ing rasaku bisa nyanding dadi tombo gambange. Pun Pak Nari. Sampun nggih. Apa piambakan? Nggih nggih nggih. Kok kendel jenang iki? Iso awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggule sing sayang mubeng-mubeng mitrang gonku goleki ora krasa esok awan nganti wangi eman-eman yen nganti liya sing nyawang kleyang-kleyang tak sawang menclok ning ngepang kekancangan tak rinde saka katuan sarwa ngoceng dewi ngale pentokan ilokai tak jaluk mbok aja ngeceng dan kuning agawe pikir kukum selere tireng tak sawang katon manis ibu bunga yang kelakon dadi tuwe bakal hatiku jiwa liyan yen si podang andudut ati keperanan ora mendung hatiku sang saya mlebu asranane sun pikat mulut ping bendo oh.
kacangan tak rindu soko katungan sarwa ngoceng pacak ora gila dik iku tenone wonge apa neh atur resik oke kula sawah sapa ngendut datang